Dewa Tirtawantahe amung Nendra Randara Prataruna panggah alabuh negara Duli nala gareng alias ribut duli Wirini Duli aja melu-melu aku kowe kerep nandang bronto ya ling eling ana yen sak temene anakmu kaya Duli ora ngono bocah sasuwene padha pating jeligut bareng bapake teka kaya sapu digesah nglaler kelawike kwalik laler digesah sapu ora karuan arah papane bocah ki do ngopo ki sing wis-wis nadyan umpet ana bebasan ana leng semut ana lak-lakaning naga yen bocah kuwi tak tuju parnane pranane nganggo tembang kagok ketanon laras lindro barang miring bocah mau sok padha teka mrene tintingane sangka 6 nyanggulu dodo Yono anembango jangkawuri Mas Jinggo saupama babu-babu duh Yono tanapa mundur awasa hangkara Jangkawuri tegese mundur Mas Jinggo saupama suwasa mula aja mundur mrawasa angkara murka adik bocah iki kepesa ora teka mrene coba aku tak nyilih swaraning Betari Kanastren ya uga tembange kagok ketanon Duli iki ibumu sing ngundang kowe rungokno ya Duli. Ora ning Betari Kanastren ora ngejwantah ya tak awake dhewe. Mengko blanjane dheke aku sing nampa. Ayo sak tekan-tekanin swara bajutan. Sasi iki semare nutup sasi muput. Oleh tetengok ana ngomah ning. Dodo. Sing kok ngene iki biyen marak atut karo bojo. Yono sayuk karya wulung wida mangsa rowang babu duh yono sayaktine wit saking udoka bola sing wis-wis nadyan wangkata kaya ngapa kae anggere anakku mau
tak undang sarana tembang maca pat sing wis ditabuhi. Aku njaluk Asmarandana gagrak ora ketang sak diblonan. Lho. Buka celuk. Ayo, nggak. Nuni, jelok ngono kae. Anjas marari Suara ki sapa, Mo? Ayo iki. Swaraning Bathara Kanastren. Ora seneng tembang keketulan kaya sing arep mau sing disenengi. Tembang sing gagrake glisikan kaya iki. Apa kuwi? Sing kuno kae jenenge apa to, Le? Oh, klasik kaya glisikan. Aku tak rono ning waliken laras pelok sik ya, Mo. Ta mbok iya. Ajake iki jangkep to, Le. Pelok eneng, slendrone eneng, barang eneng. Pelok apa to, Le? Pelok 6. Aku mbok yo turu kepadyan ngre Kanjeng Ibu Bathara Kanastren. Wis kepareng nembang mijil ketoprak iki wah geringah. Rumangsaku jagat uraning sing padha. Ya kabeh wong iki mawa pepethingan. Yen mijil ketoprak juara tahun 2000 ya kuwi Kanjeng Ibu. Yen sing bangsaning pelok barang ya Kanjeng Ibu ning sing urung rene. Yen lagu-lagu sing surasane nagih janji Kanjeng Ibu sing lagi mutung. Ayo kabeh iki diwatak dhewe-dhewe kok. Kaki mo, mijilno mo. Tapi yang goleng Raya apa iki
wis tole karo kowe ndang rene tole. Tunggu. Wah, kaya wong tawa kepang. Kepang. Wong jane kowe guneman lumrah kaya lagiane yen pinuju nyemar kowe ya wis apik. Ndadak kakean pariaksi didangak-dangake. Sirku usaha tole. Apa kowe? Men ketok sira danom tole. Ora cocok ngono kok. Apa ya nom tua ki gumantung ana kocapan apa piye? Sak temene wujud ya wis bisa dienggo nitik nom tuane kok. Jar potok rekod ya tek bludru ae wong nyatane kowe ya wis tuwa ya mung ngakono tuwa temo. Sirku, ora kok perkara sirmu. Sirmu ora umum ngono dadi coba saiki siji meneh. Bathari Wilutama lho. Aku gampang-gampangan we, uler gampang, laras pelok padet 6. Monggo. Yayi Bathari Wilutama. Mugi-mugi titi mangsa menika saged sak lajengipun kempal wonten ing mriki. Wedine mangke wonten tantri mahipun sakiman kula tumasake dhateng. Gek nyang Jotero kae lho. Jarwa Duli. Areng apa? Aku ora genep iki. Ora apa. Arenge ngetok. Anging Petrukmu kok ora katut. Wah, mosok aja takonmu karo Petruk. Petruk mono sak temen ya seger metruk wae. Salah wong Petruk liyane kur tuna karo rugi ora eneng meneh. Dheweke iki gelem njaluk ning moh dijaluki, gelem nyilih ning moh disilihi. Kaya ngono rambah-rambah tak buktekake. Akale si Petruk iki mung dinggo ngakali ning ora akal dinggo becikake. Lah kowe kecacon apane? Kowe iki tau digawe gelo apane? Lan kowe digawe turapamu. Ngono sing ngono ora apa-apa. Apa ngono ya kok tak trimakake ning ya ana bab sing sok marakake pingget nyang rasa upamane ngene ya, Mo. Anake Petruk mampir nyang nggonku. Mo. Aku takon to lah bapakmu nyang ndi le? Wong tinggal iya mawon Pak De.
Ora nyambut gawe iki, mboten sasi sepi kok niki. Nek sasi kepungkur iki nyang ping pira? Wah, nggih sampun. Monggo niku manten ajeng dhaup yen petruke mboten bapak kula mboten sida dhaup. Kula peksa nutup wulan menika. Awan ya diwakilke nggih kula lampahi piyambak ngono iki. Dadi petruke metro awan bareng ora tau diwakilke. Lah apa kowe ora nguman-manis anak kadangmu? Ah nggih nggih. Sedeng ana ngumanis anak kadang nika nggih mboten kaya petruke dhewe manteni mboten gelem dhaup kok. Tekate cah supit ora sida gelem disupit yen petruke sanes kula. Kandhane karo aku ngono. Wis kuntul penake. Nggih. Peteng wingi nggih wa, aja le ana kaya apa-apa aku jane wis samar batinku ki. Mboten ewo nggih peteng wingi. Aja le. Ning ya kuwi nyang mburi kena ning aja cermat-cermut wah mboten kok wa. Tak ujawe pancen yo karo ponakan. Dudu wong liyan kebrayan ae wong ponakan iki ora dadi ngopo. Tak teke wae. Lah kok bareng aku nyang mburi iki apa-apa ki bablas. Apa? Apa-apa bablas ngenge aku pamane sekolah awuh sak pepadane. Wani ngono kuwi, wani kuwi ora dadi apa. Ya wis ora apa-apa. Pengen betale kok tekadmu kaya ngene nggih kula nungi sae piring, barang piring isi kok disae liyane anake Petruk apa neng. Ya wis tak terima ora dadi apa-apa. Wis tak tinggal tetengkok nyang mburi iki ikat jarik sak klambine bablas digawa. Wani ngono, wani jare. Wis tak sabarke wis. Lah kok nrunyam ora. Liya dina runeh nyang mburi iki sepedaku digawa. Masa wani meneh lho kepiye to mgen anak Petruk iki arep ngopo ora? Anak Petruk iki liyane kaya ngono kan doko nyambut gawe apa? Arep ngopo-opo tak ujoke kok nrunyam. Wa kareng apa le? Wa istri kula pake iki kaya ngono piye? Coba. Ora njaluk tak copot saka kene kuwi. Bocah celintisan karo wakne wedok iki nak jiwit ilaran kaya jare. Tangane iki ngramang kaya ula. Apa yang ngono iki jane sing salah dudu anake Petruk, sing salah iki Petruke yen pancen Petruk iki pinter ngajar anak. Mulang anak ora ana kedadian kaya ngene. Mula Petruk kandhanono mumpung durung kebacut. Apa iya? Yes. Petruk ngopo mo? Ora pilah iki. Celadune iki ruwen dimirengke iki Petruk endi semare endi. Mendeng tak jarak kok. Wene dole ora suci mo. Wis men. Men drani wong siji sing nyuwara. Ngono ya mo, kowe aja gampang buku adule Kang Gareng, aku mau tak prono. Ning luwih dhisik Walian Slendro. Lho. Walian Slendro, Laras Slendro, patete menyura. Ya niki wancine among tamu. Mula galo, kae Jayae wis do teko lho mo. Tuhan kang semu pengesan
Mama, Apa Duli? kowe aja kesusu. Nggugu wadune Kang Gareng kok. Sak temene pancen ngono anakku tumindake. Wong ana rasa nyoba. Coba. Kang Gareng ki nyang bojone tresna aja kesusu. Nggugu wadune Kang Gareng kok. Sak temene pancen ngono anakku tumindake. Wong ana rasa nyoba. Coba. Kang Gareng ki nyang bojone tresna apa ora? Amarga Mbak Yu kerep adol-adol aku yen Kang Gareng iki kerep ora mulih. Lah karepe Mbak Yu Kang Gareng ora mulih ora apa-apa ning ing atase wong lanang duwe tanggung jawab yaiku bojo. Mbaya kayane ya diulihake ora ki lho. Nyambut gawe ono paran entek-enteke. Angger jeneng numpuk rada sithik wae tantangan. Ha sing ngono omahe ngarep-arep soal nggo butuh warna-warna mulih mung wong tok. Kaya ngono rambah kaping bola-bali. Ngono coba. Lah kuwi ya mangkel teng atase Mbak Yu ki pejer sambat nyang aku wae. Lah saiki anakku sing tak kon nyoba. Ah, mbok menawa Kang Gareng iki ya isih awal lan sing ngrumangsani bebrayan duwe bojo. Yen kaya ngono rasane iki piye? Sapa kuwi? Kowe. Yo. Ning ora ngerti peting aku to. Petingmu ki apa? Peting aku nyang bojo ki sarep nguja. Pangujamu cara kepiye? Lan buktine apa? Ana ing bondo pancen aku ora nguja. Lah ya apa? Kesenengan to uja, kesenengan syaraté ora ning lah nguja nggo apa? Lah pangujamu ki Liyane aku apa ning atase bojo telu-telu ya tak tekake wae terus tak uja to. Saiki aku takon karo wong turu ki kepenak apa ora? Ayo kepenak. Wong urip yen kepethuk ngon rasa kepenak iki arep golek apa meneh. Lho, lah ya pancen ngono ning kepenake wong turu ki sepira? Ayo penake wong turu ki ya ukuran kepenake wong turu, ora kok wong turu kepenake koyan memangan. Ning Mbak Yu ki ora mangan to, Jroning turu ora sambat. Mbak Yu ora nyandang, Jroning turu ora kepengin sandangan. Ngono. apa ya turu ki selawase urip ngono. Senajan ora selawase urip ning lumayan ning atase wong njaluk apa-apa ora bisa nuruti, pebuntone ambung turu. Karek ana ta? Loro-loroan ingkang acuh kaya yen tininggal bondo kang wis entek piandele. Lho. Lipure mung turu yen ngalilir kalingan malih yaiku kumira kang lirwak kentutu. Udah. Anglirwaken budidaya. Lho, temah asor-asor samaning dumati. Marmane kawruh ana. Lho. Sing mesti muni ngono ki aku to, Rek. Lah kok malah kowe nyacat awakmu dhewe iki piye to? Ah iya wong sing jeneng sehat. Yen lagi nyacat wong liya ora apa-apa, yen wis gelem mulat saril amawas diri. Hitung-hitung marang cacate dhewe. Saiki perkara bojo kuwi resikoku to. Aku dadi kowe melu cawe-cawe. Sedulur iki menang melu ngembat kekeluargaan apa ora? Ya najan menang pangembat keluarga ki aja ngungkuli pangembating bojo. Oh ayo wis. Ayo wis ngono. Mbok ya Mbak Yu ki nyanggonku ya tak tutupi lawang kok. Tenan. Lah nutup kok ngendi kon jaba, Mbak Yu mlebu blang tak tutup kon jaba. Kowe jaga jaba aku melu mlebu sisan tak pateni kowe tadi. Nah, kene kaya ngono. Ora coba. Mula wong urip ya ngono to, Reng. Sing jeneng urip langgeng yen padha momong antaraning sarawung, ayo bebarengan bebrayan luwih-luwih awake dhewe iki. Dening kang gawe urip, dening kang maha kuwasa pinaringan kagunan lumayan kanggo cagak urip. Ya kuwi wujuding kesenian. Kesenian wae aku lan kowe iki mung diwatesi kesenian Jawa. Ngono ta? Mulai padha dipepetri, aku kowe dimenangke ngudi kesenian manca. Nanging sakwise keseniane dhewe bisa dadi loro-loro maneh mau aja kutang amarga kuwi paecah tumraping bebrayan. Ya kanggo bebrayan ana jroning negara, ya kanggo bebrayan ana sak njabaning negara. Ih, matur sembah nuwun Pak D dene sampun kepareng mituturi dhateng kula. Lah kuwi nglulu jenenge. Adine diceluk Pak D nglulu. Apa kamu yang ditulim mulai hidup mamon cahaya minune minmu. Oh nyemar kok kaya ndara Lesmana ngono ora. Kong. Meh Kong. Apa?
Ditimbali kiai ini lho. Ayo meri to. Kancane mau udah dilakokke. Nah, yen tanpa lagu ya kurang nyeni ngono. Ing atase jare aku kowe iki seniman. Lah kira-kira kowe njaluk lagu apa? Ya men ditata ta bonange. Belok ta. Ngira pantes tak nggo nostalgiem. Apa kuwi kenangane ndah sing wis kelakon iki jenenge apa? Wong nostalgia kok nostalgiem lho. Biyen aku tau kesengsem karo salah sijining wong wedok. Yen ajan ora sepira wujude ning tumraping aku nyengsem kirasa marga dheweke nggawa kabudayan lan kagunan. Nganti tak rewangan lasak wana-wasa grikite ngancur tebas sing wau dadi. Malah jantur bocah iki. Ana kono geberut-berut ceritaku ora apa-apa aku bisa kepethuk. Ngibarate kaya wong nempuh paribasan sarung jagung, Kang. Bareng krungu lagu sarung jagung, wah merinding mulungku sak kojor iki mau. Sababe apa? Lho kowe lah. Sing muni lagu sarung jagung sepisanan biyen iki mantumu. Lah. Mantumu. Ning ora sida amarga dheweke ora gelem karo aku. Ya sabab nggone banget gedhening lelewa solas lagane sarwungu jiwat. Anane amung ngiwiwi. Kepeksa aku ndleming. Dene pandlemingku kaya dene surasaning sarung jagung sing diucapake bocah iki mau. Bareng sarung jagung wis dadi tak wenehke dheweke iki kanggo pengeling-eling jaman aku setengah modar karo kowe biyen. Bocah eling nglagokke biyen ya kaya iki sing selagi meneng iki mau. Wah, gergele barang iki. Ora gajah sak rambut. Lho. Dadi kabeh mono sak temene lelakon iki ya malah ya ana sing ngasilake nadyan bungah nadyan susah. Repot ya ngapa yen lelakon mau wis didodo tetep dadi lelakon ya ana ilham sing teka. Sarung jagung entuk dening klobot. Saiki ngrembug bab sarung, ngono. Sarung jagung entuk dening klobot. Ning ya eneng, anggere rene jarak do ora nggo sarung iki ya eneng lho. Mune nek tak silih sarung ya terus balekke lah iki lho. Nah iki kaya ngene iki lho, kaya ngene iki. Tujune ora gorijan akeh kancane. Dadi wis gedhe tak ngapura. Ndak ngene, Kong.
Rono ya pisan kene ya bonange donone sik lah wong pancen lakone kudu kaya ngono. Lah nek ngono ki kepiye ra jeneng ora ning sendro lah ning pelok. Ora suaramu ki suara kok ana tenggorokan lho. Nek ya kuwi ora nggo bonang sik ora apa-apa iki Slendro. Wis rada suwe nggonku kepengin ngrungokake laras Slendro. Lah ya kowe kan njaluk apa? Aku ki gampang angel tetenguk. Amarga aku lho aku ngidak piring mo. Wong ora mangan kok ngidak piring to. Lho enek wong jajan tak jaluke rentuk piringe tak idak ora apa aku. Ora mau yap-yapan, ora yap-yapan wong aduh kujur ki. Wah sarungku suwek. Ana ngopo cocok beling. Lho piye to? Wong piringne pecah yang pawon kok sarungmu pancen dasare mepel kok. Aku ki ya kenang-kenangan neh ya mo. Penake yen yahne iki lungguh nyang warung pojok iki. Slendro Partai 9 yang warung pojok enggak wis gek mlaku ya, Mbak. Nah iya. Warung pojok dados. Gong, Be. Aku arep takon karo kowe. Kowe iki upama ya ngarang-ngarang lagu ngono ki sing ora magepokan karo asmara ngono jane iso ta? Lagu ki rak yeneng to pitutur, tepa tulodo, olah semedi, kaprajan. Ya limong kaya ngono sitok garep ora eneng to, Gong. Ayo Bang serang nikeno kae. Ngono ya, Bang. Pancen bener kandamu mung ya muga ndadek ning pamirsa. Jagat iki isine pepak. Ngoten. Jagat iki isine pepak. Dadi panemuning wong iki ora beda kaya cacahing wong iki. Yen jagat iki wonge ana 1 juta, penemune ya 1 juta. Ya sebab jagat iki pepak lan wonge akeh. Wong iki ndek kareman dhewe-dhewe. Aku iki nembang ora kanggo aku tok. Tembangku iki ya tak caosake sapa sing kersa. Yen kowe ngrembug perkara kaya ngono lha kowe kenyek karo Bagong ngono. Ha kowe iki tau ora. Ae sok mirengke Tawang Subakastawa rinenggo kae. Kae isine pemandangan, lho, panorama. Ana meneh kae Ketawang Kasatriyan kae geronge isine ya kalebu wulan. Ana meneh Ketawang Ibu Pertiwi sungkem lan ngecak-ecake marang labaning bumi. Werna-werna kok. Ana sing lagune surasane gawe ragi teng gelar perang ya ana, ning ya ana sing surasane ngungrum. Ha wong werna-werna kok dadi kaya ngono kok tak luputke ya coba. Ayo kabeh iki diseni ngono. Ha yen bocah diseni nggon sing muluk-muluk ya ora tekan. Ning kok sebale sing wis dewasa nalare dirasani nalare diiseni sing sarwa
kurang mantep lan kurang bobot piyayi mau ya ora kersa. Mula penake rening ana sing wis dewasa, ana sing kurang dewasa lan eneng sing isih bocah babar pisan, kabeh mau dicaosake. Serane ya metu komunikasi kaya sing lagi tak tindakake iki. Oh, ya wis to. Yen ngono aku ora sida nutuh kowe amarga wong ya akeh ngono to. Sing padha jejawil karo aku mbok yo ngene, mbok yo ngene, mbok yo ngene. Kabeh mau tak anggap becik ora luput. Malah awake dhewe iki yo nyuwun pangestu marang sutresnaning budaya. Muga-muga awake dhewe nggone nyangkul didipaning kabudayan kagunan iki, muga-muga lestari ora ana suwiji apa. Lho. Ndara Bimanyu. Mo. Ndara Bimanyu tindak elon-alon kae. Mbok ayo mo. Katimbangane mengko dadi pengarep-arep awake dhewe. Sowan binuka ing tejanipun karo Sinuba-suba. Binuka ing tejanipun